Belusuan pasar guys pagi-pagi. Iki timun cilik-cilik guys iki. Timun, terus ki sayuran apa mbora roh. Iki poho. Iki poho. Itu kan semua. Loh guys. Rame. Terus iki apa iki? Suket didol. Iki krokot, guys. Krokot. Nah, iki godhong apa iki? Iki godhong apa mbok ora roh. Didol payu iki pelem, guys. Malam. Terus pasar. Bỏ đúng chân nữa, làm sao nó sống rồi cắn hại. Terus timun kok cilik-cilik ya? Iki timun apa ya? Oh, timun Indonesia ya. Timunnya cilik-cilik. Timun cilik-cilik. Tesya. Terus iki lho guys apa? Sayur-sayuran aneh-aneh nang Taiwan iki. Lah iki gin anu iki. Lah iki min godhong min. Terus lah iki mbok sayur apa? Sayuran. Lah iki godhonge tumbar, iki godhong tumbar. Siangcai, iki godhong tumbar. Iki godhong tumbar. Terus timun kok cilik-cilik nggih apa ya iki? Tuh. Em không uống đâu lạnh lắm. Em không uống đâu lạnh lắm. Lạnh lắm. Sayur-sayuran. Sayuran. Ya wes.
Y Sanu Pukul 3. Ini tiền ba chai 50 không? mấy chai? 3 chai 75. Đâu ta có ăn khoai đỏ ta. Con này 240. Enak semua chai. Kém chai. Kia là lần mình Iki enak dipangan loh guys jarene. Cekak semua. Kia là nó rộng. Oh, 这样子啊。 Đây. Wong Vietnam te kui apa jenenge ya? Lemper Vietnam. Lemper Vietnam. Iki bojone nang kono. Rame ya Cina Minggu. Em vào đây chị.